Sesarengan Kuda Matra Yuwana sing ati-ati kira para satriya yo. Sing budal prajurit Kuda terus aku ramuju sajrone swara campur angin ngono kata reso samadi mana Gumuro rame gumleger swaranipun Lengge para satriya kang samyanipun turangga tumuju sajroning alun-alun lan ayo Kuda Matra Yuwana Ayo ger rotok minggir wae was jebol kaya pakir lan abelan ing para satriya man pancen keset-keset kok gerdur ana putra gandikan kawan kawan was Ayo ger putra sing hati-hati yo le cokok. Ya. Rodak. Ayo manggil lewat. Pancen keset-keset lan kudu terginas. Wah, Kuda Matra Yuwana iki. Wah. Bergoyang kembali bersama Kuda Matra Yuwana. Wonten satriya kembaran cacahing wonten 6 ger yo. Krimping budale prajurit Kuda terus anggap lumaju malaket para cambuk anitir kaya ing antariksa ketut samaniman ambaran tata datawa. Ayo bergoyang sampai lagi. Tinggal diru dan juga tonton-tonton sampai dagang tonton-tonton YouTuber matur sembah tur live video foto sarjito
nyengger para prajurit sing ati-ati kuda patra yuwana. Ana sing bagus putra dereng. Yo, ye, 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 lo. Jamu kodhong tela suwe ra ketemu pisan ning ati lega suwe ora jamu kodhong ketubung suwe ra ketemu pisan ning ati lega.
Yuwono. Nikmati Sekopati Sekopati Gawang-gawang Blendrang tori tempe Samur sambel mandingan Lasi deling tumpang kulo Kodong kantes lembaran Dipangan esok matuk Lemangan sinapi ngantuk Dipangan bengi nyeni Sekopati murah Maria Priye Sida apa ana mas Cepitan semoyo mas Aku mengko gelo Kene lek kono yen sampean gelo ketemu Ojo sliramu jangan lencani Nyedak amrene. Riki. Nyebar godhong koroti, sabar sawetara kowe wong kasusu akeh sing mesti kleru sarep dhisik aku ora bakal mlayu. Nah wong wedok mek panggawan sabar ae lho Mas. Sing penting wong urip iki kudu sabar. Suwi-suwi jembar lho Mas. Oh, jembar kaya dalane batang bareng iki.
Sari anget. Wis kadung dalam dek ora susah bingung-bingung. Banyak pasar mas, kok ora tetuku. Hatiku rasa sabar kepengen foto dirimu. Ayo. Iya mas. Kepriye? Ayo, yo sidono. Copi cara semuanya mas aku menggoda sebenarnya aku tansah ngenteni ojo seliramu jar balenteni pipur Nyebar godhong karaoke sabar sautarake kowe wong ayu kabeh bakal ayu sareni sik aku ra bakal ayu Alah, ya kok Ora beda bakal lho mas. ayu, no. Wong wedok mek kok sabar nyebar paling lek aku ayu kebanteran sampean yo ngojek Ngegrab to mas. ngegrab Kebanggaan cipir mas kendangi korong. Ojo kuwatir dek aku ra neko-neko Dengan magelang ya mas jelali jajane. Ojo sumalang dijamin empuk kadose Iki lho mas. Adem-adem mas sutris kemulan Anget sarung. lho dek wis kadung gelem ora usah bingung-bingung tembak via Menyang pasar mas kok ora metuku. Atiku rasa sabar kepengen weruh sliramu Aslinya ya gak duwe duit. Nah.